Kenging Pak, kula nyuwun pangapunten menawi kula kurang tepat waktu rawuh. Mboten napa-napa, mugi saged langkung tertib ing dinten salanjutipun. Pak, menawi karsa kula nyuwun izin tindak seminar pendidikan minggu ngajeng nggih. Nggih, dipun izini, mugi saged nambah kawruh panjenengan. Kula badhe ngaturaken laporan kegiatan kelas dangu menika. Pak, mugi kersa mesani. Nggih, matur nuwun, kula badhe ndeleng sekedhap malih. Pak, menawi saged, kula nyuwun saran dumateng metoda ajaran kula. Nggih, panjenengan punika guru ingkang trampil, nanging mesti saged langkung sae. Monggo rebukan bareng. Pak, kula nyuwun izin nambahi tambahan jam pelajaran kangge siswa ingkang pesrakat. Nggih, punika niat sae kula dukung nganti kebak. Kula nyuwun pangapunten, Pak. Kula kedah sowan rumiyin amargi wonten keluarga gerah. Nggih, mugi diparingi kesembuhan panjenengan dipun izini. Matur suwun.